mulane dhuwit numpak kol kesrimpet bola. Arek wedok burung dinikah dulur wis meteng dhisik nek ditakoni jari amal jariah. Jari ini di percobaan ngono-ngono salahmu dewe. Bawa enak kendangi kompak sebab sing duwe gawe pimpinane ludruk dhewe. Tuku jeruk cuma mau telu rondo gedung calo lemu-lemu. Sugeng dalu para pamiyarsa kula aturi pinarak engkang sekeca. Lodrok monodolor apa maknane lembaga utama dari rakyat untuk kebudayaan. Menjunjung tinggi kebudayaan bangsa, ikut berjuang anane pembang aonan. Surasane kitab Jangka Jayabaya mula sing dicipta Pujangga-ranggawa asita. Ana cerita dolor ana bumi Nusantara tukule ratu sing natana gara. Sing nomor siji Ratu Kuncara, negara dipimpin Bapak Soekarno. Mulane kondang kaloka dolor sampe manca negara sing mroklamirna kamardikane bangsa. Sing nomor
negara dipimpin Jenderal Soeharto. Mulane dikdaya kuwasa sampe tridasa warsa sayang setitik kamilian apa aondo sing nomor 3 arane Ratu Sabrang Presiden Habibie saka tanah Sabrang mulane timur dolor digawe ajang perang nganti lepas saka bumi persatu sing nomor 4 tukule satriya piningit mula sekabeh rakyat ora ana ngangge bebasan cerita dolor laire Parikesit sing dadi presiden Ki Haji Abdurrahman sing nomor 5 tukule Ratu Sejati Indonesia dipimpin Ibu Mega Awati wong tujuane membrantas korupsi uga ngentasno krisis ekonomi ayo hae ya yo eleng para manungsa jalur estri anom lan tuwa mula kita kabeh dulur padha ngibadah limang wektu padha lakonana syarat sing utama kanggone wong urip ana alam donya monggo menyembah Kang Maha Kuwasa mula kita jaluk
aja ditinggalno besok nek mati ben munggah suwarga tumpakane kereta Jawa mula sing rodane papat arupa manungsa dijujukno la ana guwa sing tanpa lawan tanpa jendela wayah magrib nabuwa bedhug lampu sing mati padha sumatana mumpung isih urip dulur sregep tok lodrok besok nek mati ben munggah suwarga matur nuwun alhamdulillah bengi niki Mas Budi Sumadi pimpinan Ludruk Idola Budijaya gadah kersa sunatan termasuk kitanan bengi niki nekakaken Ludruk Idola Budijaya nggih ludruke dhewe muga-muga mawon dulur masyarakat mriki bengi niki pun nglumpuk kabeh kanthi tenang mboten enten napa-napa monggo kita berdoa semua Mas Budi Sumadi duwe gawe iki mboten enten alangan napa-napa diridhoi kalih Allah Subhanahu wa taala mari duwe gawe turah sing dipangan turah sing dipangan rene ludruk niki sing ditekakaken ludruke dhewe kula pelawak nggih kancane Mas Budi ngeten iki masih mulih gak disangoni nggih mboten napa-napa gak disangoni kula nggih ngersula sebab wong urip alam donya termasuk wong agamane Islam kudu sadar sebab dulur karo dhuwit niki nek kula tetep abot dhuwit tetep abot dulur bengi niki kuwapes nglumpuk kathik lakone niki nggih lakon sing dereng tau digawe kalih Ludruk-ludruk Jombang Mas Budi permintaane njaluk lakon Panji Laras Adu Jago wah ruame niki nggih sampai nek mboten ndilo nganti akhir pertunjukan rugi Mas yo ngantuk dipetah-petahaken mawon Sarina
pasarku Surabaya ana pasar atum nang kutha Blitar mampir pasar talun aku rabi rondo dulur rumangsa getun sebab regane prawan saiki mudhun Sarina ayu awakmu lemu Sarina ayu katresnanku sajroning kalbu aja kecapan mundak kecakep pentil sawuk pating perentol aja pegatan dulur nek isih abot bojo loro rebutan tol inul saiki tersopor najan arek desa dadi pelopor ana sing ngarani goyangane kotor sebab bokonge inul iso ngebor cekap semanten sairan kula menawi lemah nyuwun sepura kanca akeh sing penting goleki arek-arek ben nglumpuk nggone daleme Mas Budi. Ayo. Gawekno minggat. Kapan kowe bali kowe lunga ora pamit aku jarene ning pasar pamit tuku trasi nganti saiki kowe durung bali Sri apa kowe lali janjine sehidup semati aku ora nyono kowe arep lunga lara ati Sri apa kowe lali janjine sehidup semati aku ora rasa kowe arep lunga lara ati dentak tutra kisinan ya sing isin awakmu lha apa lah kok ngene pis otongemu awakmu dikeki sak jeluwotan lho aku melok ngrungokno lha apa wongku yo melok muni mentok iki malian ngawur sing rong jeluwotan aku nirokno ya apa dikeki nduk kene lep-lep tak rasakno ya iso gatel-gatel penek terus sing kari dhewe sing nek kono ya apa ngono tak dietno ya apa ngeslong lho
Kok semesan iki? Kecantol mur. Ngawur kok. Aduh. Trek kon kok nyengi temen. Lah ya apa? Iki gendeng apa? Minggat. Lah mulane wong kon gawe gendeng kok gendeng minggat. Lah minggat. Biasa. Kono. Sri kapan kowe bali? Sriku saiki minggat. Oh, Sri nggonku saiki meteng kok. Lho, sing meteng kok duduk Sri kok. Sri mbokmu. Mbokmu sing meteng. Ya ora. Sapa? Iku Pak Sri Bombok. Ngawur. Potonganmu. Ya, Pak. Iku gendeng Sri ku gendenge Ekstra Jos iku. Iya, ya, Pak. Gendenge Ekstra Jos. Apa gendenge Ekstra Jos? Anu gendenge Sony Jos. Sony Jos. Kleru goblok. Lah sing bener. Sing bener ku ngene lho. Iya, Pak. Sri ku ngene. Sri. Ya. Njuk dhuwit 100 Sri. Sri. Kapan kowe mbayi? Lah sing bener apa nek? Kapan kowe bali? Lah ya bali bayi. Oh, balik bayi. Kapan kowe bali? Kowe lunga Sri, ora ngempit aku. Lah ya apa? Ora pamit aku. Deh, diganti ta? Ket biyen ya ngono. Ora pamit aku. Iya, iya. Pamitmu nang pasar. Jare tuku tarsi. Jare tuku trasi. Deh. Jare tuku trasi. Nyatane saiki digeleki polisi. Lah ya apa? Nganti saiki kowe durung bali. Sri, apa kowe lali? Janjimu Pinter. nduk pinggir kali. Lah ya apa Trik? Janjimu sehidup semati. Lho lah ya sehidup semati. Aku ora nyono kowe arep ngono. Lara atiku Sri. Pinter. Atiku lara. Pinter rek, jono rek anake sapa iki? Anake Pak RT. Aduh kelas pila le? Kelas 0 kecil. Sangune pinten, Jon? 120. Ge mundhut napa? Mundhut Mimi. Mimik napa, Jon? Mimi es boten bareng kali Bapak Guru mundak-mundak ilek irunge heret. Lah ge mundhut apa, Jon? Mundhut Mimi tutu. Pinter. Susune sapa, Jon? Tutune bojomu. Enak susune bojomu pelonte derot nyut nyut nyut. Aku dhewe gak tahu nyusu bojoku jare. Aku tak nyanyi. Nyanyi apa? Ora lagu Sri aku. Lagu apa? Lagu Sumi. Alah, lho Pak iso bareng. Bisa? Ya apa? Tolole. Tororeng tem tem tem. Tak laras sisi. Laras. Dadi antara lambemu karo apa kawat iki ben padha. Lho, sampel aku. Lambe dipadha karo kawat iku. Do Do re mi fa sol la si do. Do si la sol menggi mentol. Do re mi fa sol la si do. Do si la sol fa mi re do. Do mi Nyakno lawangi mi. do. Ayo, lagu Sumi. Laras tak. Ayo. Dik kowe pancen ayu. Yen kowe guyu nyenengke atiku. Lambemu sigar ya. Ya apa? Burine iku langsung beyak yo. Rumah sang pari ta ya, Pak? Ambemu sigar jambe yen tak cawang mundak ayune. Dik aku naksir kowe. Iya. Apa kowe wis ana sing duwe? Wis
nyanyi mana lah apa kok wis rono iku. Tolong nyanyiane. Mike nak kene iki lho Mike. Sing gak ero sapa nek miki gandul lho kene. Lah apa awakmu rono iki? Lho lah lagune wis kok dadane. Wis terus iki ana iling-ilingen. Iling-ilingen. Lho lah dieling-eling piye maneh? Coba iling-ilingen. Wis. Dik, aku naksir kowe. Apa kowe dik wis ana sing duwe? Wis dagelan ta semedon kok niku. Bang ngeplak kancane sampe kliyeng-kliyeng. Lah lagune wis kok dadakno Nyalai lagu sumi-sumi kowe pindho. Lho lah ya apa? Awakmu ngomong wis. Ayo iling-iling. Oh iya sih. Wis ana 2 minggu. Tak simpen ana jarone kathok. Tak simpen ana sajrone kalbu. Heeh. Kok kathok kuwi lho. Lho ya kalbune ku dikathoki. Jarone atiku. Sumi pancen asu. Sumi pancen ayu. Kembang gula. Kembang desa Asli Wonogiri. Sumi pancen ayu. Wani sumpah aku tresno sliramu. Sumi pancen ayu. Kembang desa asli Kedung Caluk. asli Wonogiri apa Kedung Caluk? Wong nduk desa Kedung Caluk ayo Kedung Caluk lho. Nek akhirane Kedung lho awakmu bisa terusane? Bisa. Coba Sumi pancen ayu. Nek sumi penggaweane njaluk. kok niku iso Nyanyi liyane. nyanyi sing saiki sing ngetren iki ngetren. wis iso kabeh. Iso kabeh. Arek TK sampai arek SMP juga. SMP, SMA. Iya. Dunia kaki dunia fantasi. Sing lawas lagu lawas Sing lagu lawas. penggemar arek nom-nom lagu lawas. Lagu lawas. Kon iso lagune cupit-cupitan, Nih. lagune Elvi Sukaisi. Oh, iso aku. Iya, Pak. Iya, Pak. Oh, kok lagu cupit-cupitan. Ya lagu apa? Lagune Romai Rama. Ya lagu apa? Lagu piano. Lah kuno iki. Kuno. Lah kok kuno lho. Dhisik ndi cupit-cupitan karo piano. Ayo dhisik cupit-cupitan kok dadano. Berarti gak kuno. Lah ya gak kuno. Oh, iso. Lagu piano. Lah lagu piano iki menggambarkan antara menggambarkan antara guru dan murid. saumpama aku murid awakmu gurune. Gurune Iso? iso. Temenan? Coba. Piano, mari main piano. Piano, mari main piano. Menyanyi diiringi dengan piano. Menyanyi diiringi. Ayo. Dengan piano. Mi do do sol do do mi. Nang takok kok dadakno. Mi dekem otak dekemi. Wah iku lak yo lasemi bebekmu iku. Pak Guru, yang ini apa namanya? Oh, yang mana? Yang mana muridku yang cantik? Yang ini, Pak Jo. Ini toh ini. Iya. Atuk, botak, batuk. Aku kan dari jantung gua. Yo, iso. Aku ini tiap ada
ada pertanyaan pasti ada jawaban. Sebab awakmu guru teladan kok. Bapak guru, yang ini apa namanya? Yang mana? Yang mana? Yang ini Pak John. Oh, yang ini toh. Rong irang irung. Awak deh. Pak guru, yang ini apa namanya? Oh, muridku yang cantik. Ya. Pertanyaanmu kok terlalu belorot. Yang mana? Yang ini. Oh, yang ini. Eteng wetang. Pak guru, yang ini apa namanya? Yang mana? Yang ini. Oh, muridku jangan nakal muridku. Kamu masih kecil jangan tanya yang aneh-aneh muridku. Yang mana? Yang itu. Oh, yang ini. Yang itu. Rong sorang sarung. Guru ini kocil iki. Lah iki apa gak sarung iki? Bukan itu. Oh, yang mana? Pak guru. Yang mana anakku? Yang ini apa namanya? Oh, yang ini toh. Iya. Oh, pasti saya jawab. Eno celana. Guru ini gendeng. Lho kok iso gendeng iki? Pak guru, yang itu apa namanya? Yang mana? Di dalam celana. Oh, ini toh. Pentile laos. Lah kon iki lho, masih dhek awakmu ya. Lah apa? Aku dadi murite, awakmu dadi gurune. Tak takoni situk iku nek sampe iso jawab. Titenono kon. Gak ada pertanyaan, pasti ada jawaban. Asalkan tidak menyinggung perasaan seseorang. Perasaan orang. Apa mana makmu sing takon murid, aku gurune. Berilah contoh yang terbaik. Ayo, saiki Iya. aku dadi murite. Ayo takon awakmu dadi gurune. Iso. Pak guru. Yang ini apa namanya? Yang mana? Yang ini loh Pak Guru. Tuk, butak, batuk. Toh, ojo ayem-ayem Alah. ngene. Ije tak oper mok siji yo. Alah, operan ping 4 aku ya iso. Apa Guru? Bagaimana? Yang ini apa namanya? Yang ini? Gut, junggat, janggut. Anjene tak oper mok loro. Liyane ya iso. Kurang lorong kas Takono. Apa Guru? Yang mana? Not ini apa namanya? Yang mana, John? Yang jemblung ini lho Pak Guru. Weteng. Aduh, Mbok. Takono. Wah, gak sida dadi guru kon iku. Nek wani jawab ni sore weteng. Apane gak iso? Ya sida dipretek gak dadi Takono. Apa Guru? Ya. Yang ini apa namanya? Yang mana, John? Yang ini lho Pak Guru. Yang ini? Iya. Kunci kontak. Kunci kontak lho. Lah iya, kon lho. Aku rene mang mbak sepeda motor. Sepeda motor tak gletakno nang isore pelem. Tak. Kunci tak jabut. Kunci jabut. Tak sempitno celana rene. Celana. Bareng aku mlebu mbelorot rene. Blorot berarti kuncine Nyampit nok kene. Apa? Trek-trekalan kon iku trekalan. Alah. Awakmu ganteng kok kaya ngono ya paling gak tau adus. Masih gak tahu adus tapi aku wis raup. Alah, paling gak nganggo sabun. Masih gak nganggo sabun, tak gosok nganggo watu. Alah, paling yo gak odolan. Tapi tak gosok nganggo botol. Aku kok dadakno. Alah. Ini lho. Awakmu gak krungu. Krungu apa? Mosok kon iki gak krungu. Krungu. Nek bengi iki Cak Budi duwe gawe. Sampel kon niku kancamu sing siji lho. Sapa? Bogang. Lah apa bogang? Lah, kate rabi goblok. Alah, wong bogang iki ati rabi iki arek wedok endi sing gelem dirabi? Ndelok pendidikane iki SD gak lulus. Kon iku sampel lah. Iya. Bogang ngono masih pengalamane kurang. Iya. Masih kurang ganteng. Arek iku sugih goblok. Sugih apa? Kon kepengin dituku bogang ta? Oh.
lho. Tak kandhani nek awakmu kateran. Lho, ngundangi lho. Ngundangi lho. Aku ki reno. Reno aku. Jaluk direno kene. Lho. Sotno wong akeh ngono iku lho. Wong akeh. Wong akeh iki wong kaya karek wong. Lah sing kene yo karek telu kok nek wong akeh lho. Lah yo sotno aku sing dikelono. Dilunggono kemas piye kok lho. Nek awakmu ku pantese gak dilunggono made. Dilunggono apa? Dilunggono kuburan. Kon kadane ngono, ada. Oh niku dadi manten kok gak sing nutno ya. Sik tak jupuh iki angel tak ganjel iki lho. Awakmu iki sakjane kok tuwa menan dhewe jane. Lho kowe. Aku ki lak wong sugih sih. Delok lho. Aku eman sandal aku nek tak nggo kuat. Nganten kok sandal sing kian iki. Lho. Iki Sandal. Iki sandal no iki sepatu sandal goblok kowe kok. Iki larang iki. lah kan gak tau juput kedot ta. Iki ngono ora kok jarine sepatu sandal iki. Iki sing jelas yo bener yo iki sepatu iki sandal. Tapi nek digawe kok Iki apa no? sandal. Iki sepatu. Lah nek dikabeno apa? Sepatune sandal. Sepatu sandal. Ayo bener sih. Lah iya. Jajal gawe. Iki lho. Ngene iki lho. Bedok. Bedok kok jane gak kene. Ono iki gak nanti dek. Aku ki katene. Padahal rebut. Dadi nganten jere oleh Hera iku lho. Hera anake Pak Gawok. Gawok iku. Oh, Oh piye sih? wis ta. Dadi peno daya oleh Hera nek gawok. Gawok. Nek gawok iku. Heeh. Wis ta. Dadi peno, dadi manten oleh anake Pak Gawok. Oleh Pak Gawok. Kem otot ngono. Gah. Dadi iki mangati dadi manten. Aku Awakmu gawe pakaian kemanten ini dadi manten. dadi manten. Oleh sapa? Oleh Hera. Oleh Hera. Anake Pak Gawok. Ane Pak Gawok. Wih. Kok wis sih? Lah ya dadi awakmu iki oleh anake Pak Gawok sing jenenge Hera. Temenan? Wih. Oh, Dadi awakmu ate dadi manten oleh Hera anake Pak Gawok apa? munyo. Kemisan. Oh, aku ngono awakmu iki. Iki ngono calon manten. Ana paribadane nek Yo, iki lho. badhe raja. Aja gawe dolenan. Wong bojo ana paribadane dirusi dalmo tan kena-kena. ngono. Menan Mas iki gak pati ndateng duwe akeh. Duwe akeh. Ngomong wak kuwi iki Wak kok. dolanan. Anggo dolanan. Gumun yo gak kok wak kuwi Wis ngono. Begang. Piye? Kon iki macakmu kaya ketapruk ya. Lho, iki ratuwe. Nek ketoprak terus iki kaya kerajaan Majapahit. Payung iki. Asline ku temen ta, Temen karo Hera. dadi nganten. Nganten Karo sapa? karo Hera nek Gawok. Hera anake Gawok. Gawok. Wah. Masalah rek, pendek kon iki macakmu rompian. Gawa sepatu sandal iki kate dadi nganten. Karo sapa? Hera nek Gawok. Hera anake sapa? Gawok. Wah. Temen pisan kono. Wis ta. Sampai ngene lebut tak gawakno irek lho. Iki engko tak ombe. Cek rasa aku. Ngene, peno iki meksa jange kawin karo Hera. Hera. Tak elingno ya. Aku gak ngado ya gak obong-obong. Nek Hera iku ayune ayu, gak nyacat. Cuma sayang, Cak. Hera ngono ciri. Ciri apane? Gegere bolong. Wih. Awakmu temen. Yakin soal iki. Ora. Budi ngono wong lugon. Budi wong dhisik temen ta, Bud. Nek ngomong guguwen goblok. Aku yo gak ngado gak obong-obong. Oh iki peno yo donya-donya peno dhewe. Donyaku dhewe, Bud. Cuma aku ngelingno. Nek peno adu karo Hera eman. Eman. Hera nek ayune gak nyacat. Cuma gegere bolong.
Iki lho aku sing wedi. Mangkakno but yo. Oh sik, nek kurang percaya ya. Winganane arisan BKK. Oh, Budal arisan lho, ya klamben. iya kan. Terus sampai kelamben ya. Sebab gegere bolong. Lah winane gak dikelamben. Wedi ketok tanggane. mergo gegere bolong but ya. Iko pas arisan. Konro, pas kumpulan PKK. Nangone pendopo kelurahan, kumpul bojone Budi, bojone Jono, bojoku. Konro, arek gawe rok dawa. Iya, iko ngono mundak kisinan. Wedi kisinan sebab gegere bolong. Tapi aku yo seneng Warisan. Nek sinane petuk aku lho ngene kios. Ngono ku tak wado lho mang-mange madhep kene ngene. tibake piye no. Tak lirik. Gegere bolong. Tapi aku yo percaya but. Jenenane buwuh kali ngiti-iti ya. Digocengan. Gegere bolong diklambeni mungkin ya. Wedi nek ketok wong. Wis sugih. Tapi kowe aja guyang-guyu lho, Bud. Aja guyang-guyu. Ngono ngapot. Kanca kapot duwe kowe. Aku kuwatir. Ya, iki aja diterusno nek. Iya jare niki lho. Mariati. Ora apa. Percaya aku. Percaya temen. Iya. Lho nek iya. Aku ki temen kok wong sugih kowe akeh. Wong sugih rabi wong kelamben. Ben wis. Ayo sugih ku aja rabi wong kelamben. Aku mau rabi wong klamben. Wis ngene ya. Aku tak Ngurungno. ngurungno aku. Anane kok ngurungno sebab era gegere bolong. Ngono ya. Jawab, aku gak ngaco lho ya. Tangannya kowe. Potonganmu. Bud. Iya, Roa. Ora kok omongi kuping kok mut. Ya kaya winganane iki lho. Ya iki. Oh, iki yo. Iki yo. Apa cak biang-biang wis ero ya? Ya jelas-jelas ya ya. Ropo? Nah jare ero. Takut petuk ero lho. Penoi saiki dang nanti kok ijen mludu sae yo. Aku tak kan ngandani sampean iku. Lajake macake kuwi. Terus anak-anak betul dengan macam itu. Aku nek arek wedok macake iki kuwi anyang-anyang. Jangan kamu. Cak. Lah panjang-panjangan. Ya, penoi den nanti. Terus terange tak takoni mau dorong. Wis aku tak njiwet blas kuwi lho. Napa? Kok mau sithik. Wae ra. Dalem. Sampean kok sajake gak sabene gak tau yo macak ngene. Tahu luwe-luwe kok Sing anu roke sing pinggir. Iki ta. kira tawa-tawa ya. Jenenge rok kurang ajar. Lah apa ora kurang ajar? Kapan diwaso wong loro. Larep ta aku garep ta. Ayo narep. Lho ayo. Ayo Rene lho narep Rene maju. Aduh. Kalau tambah anyang-anyang lho. Cak ngene lho. Sama tak kandhani wong telu ya. Aku lak kate rabi iki, Cak. Kate rabi. Rabi karo sapa? Karo Cak Bogang kok. Cak Bogang. Wes ta. Kok iki gak kliru ta, gak blinger ta. Lah lha apa sing keliru? Bogang wis tuwa. Ya untune yo entek jae. Masih tua ya beben wong sugih wong aku seneng. Lho kan nyacat nek sugih panjen percaya sugih wong sak daerah kene. Lah nggih. Cuma sayang, Mbak. Apa? Bogang ngono duwe lara gendeng. Ora ngandel. Terus apa? Ora duwe lara gendeng tok. Terus Bogang iki disungkan wong kene. Montore akeh. Ya. Adik donyane ku ya akeh. Duwe lara telun. Kon lho, nek wayah esuk. terus lah kok ngono? Loh, Ora keron. Ini aku tahu lho temen iki aku yo guguan. Ya iki lho. Bogang itu gak gendeng mau gak keron. Apa? Bogang iki lak wis 2 wulan iki. Kesurupan kolor ijo goblok. Ini Andani kesurupan kolor ijo ku bahaya. piye nek kesurupan piye nek kesurupan? Malam dino jemalegi. Terus Mesti ngerikit geger. siunge metu. Siunge ah masa lonte
Winginane pas Budi iki anjenengan. Jenenge sak kenceng dintekno. Gara-gara siunge Bukan. Juara. Ora ngandel. Pengenane mbak aku gae. Bunyi ora Golong krasa iki dikrikiti bendino. Ya, iki dur kumat. Maksudnya Nek kumat isu metu nek petuk wong mesti dikrikit gegere. kasih rabi ya. Wene wis aku sama rabi. Pas ngetek kita nih. Ben dadi rabi bapak dhewe ya. Tapi aku yo gak ngaco gak ngomong ya. Temenan. Pokoknya dina apa nek kumaca? Malam Kamis. Karo Jumat. Oh, Jumat. Kamis Jumat. iki siunge metu. Ah. Lah nek dina Kamis telone ngene iki. Lah. Oh, jauh kasih rabi aku. Iya iya padha. Lah apa? Aku Wis permintaan iya. Iya. Ayo. ayo naik dino oke. Ayo. Anakku tak ngomong blonjo ning pasar ya persiapan nyuguhi wong buwuh. Tapi sampai saya tidak mulai. Wong mantu kepengin kondang nek tangga teparoe. Ana sing nanggap lodruk, ana sing nanggap campur sari, nanggap dangdut. Nah nek aku ya ora kepengin kondang ya nanggap tip. Nanggap tip sewengi sing rong bengi wong bal-balan. Wis men apik. Tapi rasane atiku kok gak enak nek bengi impen kuwi kok. Kaya-kaya aku iki luwih mantu iki kena aratan apa kena